Oma viral, DP suka-suka, angsuran seikhlasnya, syaratnya KTP ambek kakak. Yo memang rek yo, iki DP niku rendah rek yo, alias DP ini cilik tapi yo gak suka-suka. Lah nek nang aku tuku nang aku, oma iki ono harga diri ini rek yo, keanjlok langsung ngono. Iki iso sampean DP 50 juta gak apa-apa. Kur aku duwite ono mek 30, kur aku duwite ono mek 40 juta ya apa. Wis sampean survei sik, engko nek masalah DP tak bantu rek yo. Intine nek misal kur aku DP 5 juta oleh ta, yo sepurane rek yo nek DP sakmono yo gak iso, kecuali kamu tuku kaplingane tok iso. Nek omah iku yo kudu bondo rek yo. Lah omah yo si api, terus nek masalah lingkungan sepilon cak tonggoe, engko udine dikira omah iki pasti nduk tengah sawah, mangkane enggak payu-payu. Bukan ngono ceritane rek yo. Engko nek kamu survei tak BCI ceritane toko jalan poros iku yo cidek pol, malah iki posisi ning ngarep dhewe yo. Listrik, banyu kabeh wis ready nak kene iki. Fasate yo wis apik rek yo, ukurane 5x10, fasate ngene iki nduk ngarep ono pager loster ngono, carport yo ombo, mobil yo masuk. Terus nduk kene sik ono space kena digawe rong tamu outdoor, kena digawe parkir sepeda, kena gawe dodolan yo panggah sik iso lho. Omah iki sik apik anyar rek yo. Second rasa baru memang omah iki rek yo. Nah, terus kusene iki nggih full alumini, pintune nggawe kayu jati rek yo. Masuk cak. Nah, ruang tamu nih lho, ya lumayan kotor. Soalnya suwe memang gak dinggoni terus tertutup kan lho. Ndukure plafone wis muni ku rek yo. Engko awakmu nek tuku tak iki rek yo tak cat ulang dadi ketokane koyo anyar maneh. Kamare ono loro, rene cak. Nah, kamar pertama nih. Nah, kamar pertama ini ono jendela nih. Coba jelali itu kok ada gorden yo. Apa jenenge kena kayak iki gaya ubur-ubur. Terus ndek kene iki ono apa? Dapur, kamar kedua. Kamar kedua, rek sepurane aku watuk-watuk, engko pasti ono sing ngomong gini. Pasti ono demite kur, bukan ngono rek ya aku tak jelasno nang coba rene sik jat, terus no sik ae dang mari. Nah iki ono nggon apa kran, ono iku kamar mandi kena gawe wong atus 35. Nah, tak jelasno ngarep. Lapo kok watuk-watuk pasti akeh demite, bukan ngono rek yo ceritane rek yo. Omah kan suwe kosong. Lah, ambune keluar yo debu lah, aku alergi debu, ambune yo gak enak, ambu tak tikus, ambu tak cecek yo wis muni keluar yo. Makane kok kudu mutal, kudu mual ngono rek yo. Bukan karena ono demite. Karena omah iki sik anyar sisan ngono lho rek yo. Wis rek yo, omah iki ukurane 5x10, regane 180 juta yo. Iso kredit DP minim angsurane yo kok tak seminim mungkin. Tadi awakmu sing duwe duit cepet pengen duwe omah langsung gasen survei lokasi. Tapi unit iki tok kan unit lain ya rek yo. Nek unit liyane enggak iso rek yo. Kredit di bawah 50 juta. Wis ngono ae info teko aku. Oh iya, lokasine iki nak Desa Bunton Kedamaian. Wis ngono info teko aku nek sampean takok-takok survei lokasi langsung WA nomor ono bio profil. Kan enggak usah cinta. Tunggu selamat kabeh urip songo-songo kurang siji surga. Bye bye.